Assalamualaikum sedulur, ketemu maning kami Miswoyo channel ya. Lanjut maning pelajaran sinau ya, sinau bahasa Inggris ala ngapak bareng bakul somai sing agi ngarit ya lur ya. Kesiki posisiku agi ngarit. Nah, engko suatu saat ya aku agi dodol somai siki ngono agi ngarit ya lur ya. Jadi kiki lur, nang bahasa Inggris ini gue ada kaidah grammar ya. Ana pertanyaan sing ora kena dijawab kambi yes ya. Ana rumusé lur, ana pertanyaan sing ora kena dijawab kambi yes. Nah, rumusnya apa? Gue 7W ya, 7W plus 1H8 ya, 7W atau P2W plus 1H8 atau siji H. Nah, apa saja gue lur, apa pae sing pitu mau apa pae, sing siji apa pae. Yo secara siapa sing ngerti komentar nang kolom komen ya. Kalau ngerti luar biasa. Nah, dilanjut ngesuk ya lor, tak perinci siji-siji. W apa baen, terus H apa. Oke ya lur, semoga bermanfaat.